Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-elek meteng piye lah kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono iki ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh lho nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung ngono kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Anja. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Mangan ini ngombene wetan jahe. Pilih rasane lali. Bayo. Apa ki? Opo melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok bae. Memang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti kira ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Hawane pengin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Iye jal ngono kuwi. Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Lah kowe mek iki. Masa ya mek iki tok, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blanja.
Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Yo ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangklir ngono. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, cek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku cek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis gantengku. Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampean apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki ijik. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Kondi ngono wi. Wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe. Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku lho luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredit kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak. Aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Mas yo morat-marit ngene iki yo ono manise kok. Gimana? Gimana apane? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya makane ta yo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba aja Bu ya. Yo iya ndek. Ya wis kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Heeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Ya balenan karo aku ya Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yung biyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1 paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2 pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3 wage.
wage kanggo wong lanang pengertian, nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2 pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar, nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3 wage. Wage kanggo wong lanang pengertian, nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welas asih, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi, Bolo? Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wong sentolopmu bendino iki emange ngene ta tung ngono koyo kepala ulat ngono ta. Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kita kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane ra enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-elek meteng piye lah ra kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Yang biasane kowe yo tumbas ngono ki ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Model ini kita idian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karep ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk minum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi nak ceritani kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jane? Ya ora ero. Aku mah jane iki arep nesu nang kasita. Delok kok jaren oleh omong kok yo. Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngemakne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger lek. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Koyo ndek biyen ta tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong.
Gelakne piye wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, itu tujuannya ngono beda. Anakmu tujuannya ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuannya ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan. Weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung Mengandung mbokmu kuwi. Alah. sebab di situ ada molekul. Alah molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter Bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Wong iya. bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku no sing kleru. Ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho umur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Hah. Nek menungso zaman sik urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Lah, kok Tapi nek ayam sik urip gak duwe jeneng, tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar, Oh iya terus. ayam kremes, ayam lodo. Lodoh ora nek Lah, iya. lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo, lodoh. Berarti enek duwe jeneng Duwe ya, Dik? jeneng ayam. Jan bedakmu jan termasuk apik, termasuk. Bocah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya, iya, Terus no. lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, watenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makanya aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel pun tau terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to. Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Itane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jim, tak golekno ngamper ndas. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok.
Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? jajan kuwi jenenge turuk bintol ora kok ning kono ki nek turuke nyemul ora enak. Oh, ya Allah. Bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lagi nih nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Yu, kowe iki pikiranmu iclik e, renek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno, Wegah dadak mbok kon bayangne. Pres kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yuk? Aja DM. Nopo ora oleh DM. Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nak ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya ya payu wah. Geger jane metak tawar kok, malah wis payu. Gitu. Des, jarene panduwe apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas. Incengen Mas. Ento. Kok iya ta? Kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Kan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu aku. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu kok gari wareg. Ndelok tok ya ora wareg kon, Des. Heh. Ora wareg. Ini nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran nih gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi lah kan wis. beda, Des. Penting kena dileboni kok dadak. Mbak apemmu tembem. Ana sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makanya aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Nil, nek ono sing nyilih duit kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Dek, Apa Mas? umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa sampean. Dik,
Mbok aku sayangan tuh, Dik. Genit sampeane. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero kok, Bu. Hekap rambut gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kayak rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Perang. Ya ampun, perang. Iya, Mbok damai-damai. Ora mau nang alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lip. Rambut itu bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Karepmu ya apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh saja. Kon niku ya apa? Enak tak mangan jero. Aduse ndok jero. Iya ya. Kowe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk malam tak ketok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi.
Melihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso itu? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae mane-man to manggonku. Nek dinutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres gede. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati yo ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel lo dhewe. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndak kelora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur dadi kentang. sewaya-waya kathoke suwek kentangnya metu. Iki mandek sih kathoke suwek sih. Lagi kentangnya ditokke. Lah kok ditokne? Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal karek budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok nguwak pangan misan, dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok sang marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke golek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Awakmu rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Bisa iso bung karo Agus ngono. Ya salam angkat Abdul sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok, tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sak mulai apa mateng-matengnya lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu, wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho, iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mlunuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Loh.
Gak bosok to cangkeme wi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso obong-obong congor iki lho. Lah pancen jenenge nggone yak udut. Obong-obong congor. Nek bapake nyong senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Ki rokok Ji Samsu jeng asu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Mungkin nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh, iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra Ji Ngasu, sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbaduk ya ta. Ya nguntal lah, nguntal. Anu nyekek, ora mbadok tapi nguntal. Ya nek bar mbaduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Anget bapak pake lho nang arep Nduk Lilis. Salam. Remenan daran napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing kriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha-huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk Betul. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo ewange-wangono aku to yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sapa be? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyanyi gue. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Empik iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sirah rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe kok. Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh. Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku iki apa to masih ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Lah apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Kok demak, kok demok masamu bojomu apa piye? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Iki lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jane sih. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya.
Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, gue bingung mas. Masalahnya podo penai loh mas. Apa sih itu? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu podo penai ya. Makanya kuwi mas, aku ya bingung aku nek milih. Jane apa toh mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan, plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yo ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka iki to mas. Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi yo monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova yo. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi direbek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono ya konangan. Congpora. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Jajane sampean seneng tenan dibujo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo aku. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan siapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok aku. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, ning KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblonjo lah, gak ulang tahun lah ya gak apa-apa. Wes, ayo angkat donjo. Sisa aku tanang kecamatan, engko KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo ayo. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jodoh? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe?
Lo delok tanggoku ndek mobil kabeh to. Aku kok sering ndek mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe ndek mobil baru daftar ora ndek mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur kowe. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil. Selera aku ya duk kowe to, yuyu. Anja. Ini parah ini. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni yang guyu tok. Umumnya nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang. Butuhe tak cucrup ngono. Anja. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoknya. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedak brus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah ra tenan to. Aku wis tak gede. Eleh gak suka. Sampan suwi rondo niki dalane apa sik kena dilewati? No. Tekon yo glitis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ra usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Sampean gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, iya karuane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kene iki. Loh, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto lho. Rumangsam lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Loh. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Kon gelek mutung gelek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngomongane glibet aku butuh. Halo Mas Brondol, gede-gede sungguhan teng gak karuan.
Lah dalah iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis nang lamar aku, Rene, gak usah nggawa mobil wis kali ini nggawa sertifikat omah ae ya. Lah we ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangian lungsuh. Sore-sore Padang bulan. ayo kanca Padha dolanan. Lagu luwih Mas to kuwi rumah. Lah tapi kan tebu Digiles dadi kula. bojo ayu Jare nyepaki tangga. bojo elek cil Ayo ditlateni. nek wis tuwek Ndang dipaten. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? lagu ya awake dhewe paling tidak saut-sautan. Oke. G njajal G. Oke, bisa. Dan Kendal kali lebumu. Ayo nanti saut. iya ta. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Nah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Gue nek dileboni ninceng tok ae dah. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal lupa. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki murid robot gedek ta? Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek ae demu takon lho.
Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjir. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petengan. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk? Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lawoe maiki. Heh. Masa ya maiki tabu. Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Kumangsane ngarani ndok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangkling ngono. Yo belajar membaca. MO TO tambahi R. Sing biasa dimaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira bilek? Siji loro 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Loh, itu kon 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang no ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo.
Hatiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki. Jan. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ati iki. Bojomu mana? Bojoku masak ning tawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, padha reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anja. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing 1 lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Meng rungkulat kan aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Anak kula jenenge kadal, nek percaya takon wong tuwa-tuwa biyen ngono. Lagi prayo dadak bugine kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik teman. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Kurang sampe tak jawab, Bos. Ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Kurang tak jawab loh, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wong wis dijawab bener kuwi no dikontak kok maneh piye to? Takok ora ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener yo. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng buat anggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni to, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo.
Belum pora tawar pora lagi. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parahnya. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, gemekane halus. Pertanyaan taek. Ini